Rahayu, Bikastu, Sumadi, Sosiasu, Salam Budaya, Salam Bajakan Rahayu. Kali ini saya bahas Ratu Adil. Ratu Adil ke aslinya saka Jawa. Jadi ngebune saka asli rakyat Jakarta, dudu wong politik lan dudu wong aktivis. Jadi ini Ratu Adil ngerti memahami pola-pola tentang kenegaraan Nusantara. Jadi Ratu Adil wis sangka rakyat jelata, kudu wong sugih, kudu wong politik, lan kudu wong partai, lan kudu wong bisnis, apa maning wong agamis, kudu wong agamis, kudu wong arep. Asline wong Jawa. Jadi Ratu Adil wis sekone sangka Jawa lan lebune saka kapitayan kejawen asli murni. Kuwi sing bakal gawe tatanan adil lan luhur dan luhung, balike tatanan Gemaripah atau Jinawi lan Titiran Raharjo. Kuwi besuke Ratu Adil wis enom. Wonge asli enom kaya si bocah ya. Umure ya 20 tahun, 30 tahun. Umure nang kono. Kudu wong politik, kudu wong bisnis, kudu wong partai apa maning wong agama. Dudu asli wong kapitayan saka rakyat jelata, kudu wong sugih. Lok namane. Siki wong jati diri kudu balik mari jati diri leluhur Nusantara. Ayo kudu bareng-bareng nek sampean wong Nusantara, hakikatmu nang ndi? Sampeyan wong Jawa, baline marang Jawane. Aja diilang-ilangke Jawane. Adat istiadate kudu diadekno, diterapno terus, aja nganti luntur. Aja nganti awakmu kowe keblinger lan memahami ajaran-ajaran asing, memahami ajaran memahami kapitalisme dan teroris, jangan ngono. Kapitayan we agama saka Jawa atusan tahun zamane tahun Saka. Jadi wong kapitayan we luwih kecik karo alam, luwih memahami semesta alam, subuh wasosoan sasmita. Jadi ngerti kan si alam, oh ya alam kayak gini, ngerti kan. Wong kejawen gue lebih paham karo alam, karo batin. Manunggal jati gue nang awake dhewe. Gusti Allah gue nang awake dhewe, kudu nang lahir, kudu nang menara. Setan gue aslinya nang pikiran dhewe, nang awak karo pikiran gue setan ya. Neraka gue aslinya kene ati. Neraka gue wujudnya nafsu karo angkara. Nafsu angkara gue artinya neraka. Nerakamu ya gue nafsumu. Ngono. Jadi wong sing ngerti karo jati diri, gue memahami kondisi negara. Jadi sampean panjenengan wong Jawa diterapno maning moral Jawa. Aja melu-melu kaya wong agamis. Wong agamis kaya belum tentu kaya bener, belum tentu kaya pas. Rata-rata wong agamis malah keblinger, rebute bener, rebute pinter. Malah blebas mau maksiat, blebas emang nafsu karo angkor. Di sini liwet. Rata-rata wong agamis penting awake dhewe, orang penting rakyatnya, orang penting kondisi negara kayak apa. Sing pentingnya duit. Agamis nang kono dodolan. Wong agamis nang kono rata-rata dodolan karo golek bojo. Wong agamis kadang-kadang dadi wonge pencabulan. Rata-rata iwe agamis biasane isine mau ormas. Nek sampe wong Jawa bali karo Jawane. Nek diomongi kudu ngandel karo aku. Nek ora andel malah cilok dhewe. Panjenengan kabeh wong Jawa, Nusantara, ya Kalimantan ya apa, yang dia Bali sampai ujung kulon, kudu balik maring tatanane sampeyan Nusantara, madepe maring sasmitane, subuh waseso, manunggal jati, sang yang weda, nek ora ngerti sang yang weda, sang yang widi ya, saya murti, kudu ngandel karo aku. Siki wong
jati diri. Dia ngerti memahami kondisi. Jati diri adalah identitas awake dhewe wong Jawa bali maring adate. Utuh wong kaya arep-arep. Paham? Pesene Soekarno Soeharto. Kuwi wonge kapitan kabeh. Ana Caraka, Toto Sawolo, Monggo Botongo, Mahajayanya. Kuwi dikasih utuh, urung dilingkari, urung dikurung. Nek dikurung karo sandangan dadine mau Gusti, mau manunggal, mau sejati. Ngono-ngono. Ana Caraka aku ngerti kabeh. Tapi kowe asal sekutu, urung disandangi. Kowe kok mlebune karo Nur Cahya, Nur Manunggal, Nur Gusti. Ngono. Semoyo Jati, Sang Hyang Weda, Sang Hyang Widi. Ana Caraka kuwi mentu kabeh nama-namane. Artine saka ndi asale. Dewe saka asale endi? Saka lemparane Dumadi, saka langit, saka baline, saka lemah. Parane Dumadi. Kang ndi dhewe uripe? Saka ndi asale dhewe? Baline endi asale? Parane Dumadi, lemah, bawono ke bumi. Kira kono. Dadi panjenengan kabeh kuwi kudu ngerti kapitayan ki apa. Kapitayan wis manunggaling karo Gusti. Wis tauhid. Sedurung ana agama lain wis ana kapitayan. Sedurung ana wali wis ana kapitayan. Jawen Mas. Dadi sampene wong kejawen kudu menghormati leluhure dhewe, kudu memahami kondisi negarane, kudu bisa memperbaiki moral lan adat istiadat. Ngono. Aja sampean mlayune ngetan ngulon ngidul. Kuwi ora wong duwe jati diri. Nek sing duwe jati diri wis mesti memahami sasmita, wis ngerti batin, wis ngerti kondisi awak. Kuwi jenenge wong ngerti jati diri. Wong jati diri kuwi mentune karo mlebune saka mahkota langit kuwi berarti artine cakra. Oh, bareng ngerti cakra kuwi sampeyan ngitung udun manunggal guru sejati kuwi suluk. Nah, sampeyan sering sulukan berarti sampeyan kenal guru sejati siapa. Guru sejati adalah pembimbing awake dhewe. Awake dhewe ya itu gurune sejati. Nek wis manunggal bae ketemune semesta yang esa. Ketuhanan yang esa. Ketuhanan yang esa berarti harus mengerti tentang esa. Gimana esa? Esa itu ada dan antar tiada. Kosong itu hampa. Gak bisa dibedakan, gak bisa diartikan. Itu ya namanya yang esa. Sampai ini kudu Bali, nek ora Bali marang Jawa nih, malah engkau sampean bakal cilaka. Iki bae. Aku wong Jawa, aku ngerti adat, ngerti pakem, ngerti kiblat dhewe kuwi sedulur kalimo pancere, sedulur karo papat kalimo pancere kuwi weton. Nang awake dhewe, kang awak jadi hari-hari. Jadi wong Jawa kudu nganti ilang Jawa. Ilang Jawa ini apa? Bahasane, adate, pakeme, ngono kuwi. Nek sampean ora kaya kuwi, malah sampean ora bakal ngerti jati diri. Jati diri sapa? Nek sampean mlayu ning idul, ya melu idul. Nek sampean mlayu ning ngalor, mlayu nang ngalor. Nek sampean meneng duduk nang kiblat kuwi, ya kuwi jati diri. Wong wis jati diri, orang ngalor, orang idul, orang ngulon, tetep benang patoknya nang paka, tetep nang temboke, lurus ngono pandangane, ora ngalah-alah. Jadi kowe wong iki jati diri. Jadi siki akeh wong agamis kuwi kadang keblinger. Blinger ya apa? Nafsu, saling suka, mengatasnamakan Tuhan untuk kejahatan, ngomongnya takdir malah nutupi kejahatan. Akeh wong iku Mas. Wong agamis kuwi ora duwe pembimbingan tentang moral. Wong agamis kuwi rata-rata ngertine duit, duniawi.
orang mentingkan kondisi wong-wong sineng sekitare, wong kayak kelaparan, wong kayak rumangan, ngerti nih ya duit, jabatan, pangkat, wadonan, ngerti nih kono. Wong agamis itu apa? Beda karo wong kejawen itu memahami kondisi alam, peka karo alam. Ora ilang karo adate. Nek sampeyan wong Jawa, adate wong Jawa patikan. Wong wadon ya sanggulan, sandangan jari, kowe wong wedok. Wong lanang ya patikan, langkonan. Anggone apa iki? Keris nang kene. Ada sejagat wong Jawa Kalimantan ya, kayak Kutai Negara, data yang ngono. Foto barik maring jati diri. Ojo mengagung-agungkan bangsa lain, leluhur lain, malah sampean membenci negara dhewe, leluhur dhewe bakale dihilangkan. Ora bener, justru sampean bakale didoktrin untuk menghancurkan bangsa sendiri. Balik maring jati dirimu, ojo nganti bangsa iki digrogoti nang wong asing lan bangsa sing ora duwe jati diri. Agama tak organisasi tak duwe sopo, tapi yang menggonggong sok membela kebenaran di negeri ini. Wonge bakal sing dhewe. Kenapa? Wong kaya kuwe ora ngerti jati diri, sing ngertimu saling perang karo mung saling membenci. Tok. Ya, gitu. Salam rahayu, kita susu di Swastiastu Salam Dewa, salam bajikan rahayu, rahayu Swastiastu, Setunggal Swastiastu.